Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul 'adzim. Hadrotal ulama ilal kiram, warasatul anbiya, para kiai, para ustaz, para bunyai, dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, sederek sedaya mustami'in mustami'at ingkang sanget kawula mulyakaken. Awalan saderengipun kula kalih panjenengan sedaya ngajengaken pengawasan rutin kitab Lubabul Hadis, monggo kita sareng-sareng muji syukur tadzakur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi nglairaken ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa kula kalih panjenengan sedaya wonten saat niki tasih pinaringan rahmat hidayah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga dengan limpahan rahmat lan hidayah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya wonten saat niki, Gusti Allah takdiraken dumateng kula kalih panjenengan saged hadir wonten Baitillah Masjid Al-Mustofa sing tujuan pokok nindakaken sunnah Rasul, arupi istighosah, arupi jam'iyah, rupane pengaosan rutin sarana kawontenan sihat wal afiat. Allahumma amin. Mudah-mudahan apa ingkang kita kaji mangke mulai awal hingga akhir kundur kula kalih panjenengan oleh ilmu ingkang manfaat fiddini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Para hadirin, monggo kita lajengaken bahasan masalah sholat berjamaah tasih dereng mantun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan wis ngendika sinten sing ngendika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa wong kapeduli lanang utawa wadon, gak ndelok sugih utawa gak duwe, kandelo wong iku duwe jabatan utawa rakyat biasa pokoke wong, syahida kang hadir sapa wong salatal jamaati ing salat berjamaah, kataba mongko nulis sapa sing nulis Allah taala, Gusti Allah taala lagu marang dahiban ingkang mangkat utawa budal, warojian langkang balik, asro hasanatin kelawan anggowo sepuluh piro-piro kebagusan, wamahaan hulan ngelebur sopo sing lebur Allah Gusti Allah anhu saking uwong, asro sayyiatin ing sepuluh piro-piro penggawean kang alah utawa kang elek, warofa alan ngangkat derajati sopo Gusti Allah lahu marang uwong, asro darojati
derajatin ing 10 piro-piro derajat. Pun para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken. Setunggalipun dinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki nate dawuh dumateng para sahabat. Lah berhubung kula kali panjenengan sedaya niki mboten menangi para sahabat. Akhire dawuh niki mudhun nang tabi'in. Tabi'in nang para wali, para ulama, para kiai sehingga mudhun nang kula sampean kabeh. Lah oleh ngekei kabar ya napa Kanjeng Nabi? Lamuna kula kali sampean kabeh kok purun budal salat berjamaah. Entah niku salat zuhur, entah niku salat asar, maghrib, isya, subuh, pokoke gelem nekani salat berjamaah. Oleh mangkat oleh budal mantun ngoten sakwise kula kali sampean kabeh nglampahi salat berjamaah akhire kundur nang daleme piyambak-piyambak. Pancen prakteke lek mari salat berjamaah ngoten lah nggih wangsul dhewe-dhewe ya Pak. Ibu-ibu nggih ngoten ah. Bae nginep telung dina ngoten. Mule pancen dawuh ten mriki ngoten. Barang wis mangkat mulih kula kali sampean kabeh. Akhire Gusti Allah niku para hadirin nulis nyatet kula kali sampean kabeh niki dikelebu tulisan kali Gusti Allah. Asra hasanatin kelebu awake dhewe niki nglakoni 10 pira-pira kebagusan. Di samping awake dhewe salat berjamaah oleh titel derajat 27, oleh derajat titel 20 derajat ditambahi maneh kali Gusti Allah. Barang wis mulih kula kali sampean kabeh ditikelno 10 pira-pira kebagusan. Budal mulih awake dhewe catetan kados mekaten. Lah 10 kebagusan niki para hadirin kanggo nyatakno bilih kula sampean kabeh niki wis dicatet kali Gusti Allah. Allahumma sawise dicatet 10 kebagusan kali Gusti Allah wa maha anhu lan dilebur kula sampean kabeh lamuna awake dhewe kok gadah keelekan keluputan-keluputan sing katai 10 keluputan sing katai 10 keelekan niki bakal dilebur bali Gusti Allah. Allahumma niki salat berjamaah setunggal waktu. Lalek limang waktu berarti kantun ngepingaken mawon wis 10 ping 5 berarti 50 kebagusan dicatet kali Gusti Allah. 50 keelehan kula sampean kabeh dilebur kali Gusti Allah. Wa maha anuniku wau wa rafa'a lan den angkat diunggulno derajat kula sampean kabeh asra darajatin ing 10 pira-pira derajat. Dadi ibarate kedudukan wonten para hadirin sampean wis duwe pangkat pertama, diunggahno pangkat kedua, ketiga, keempat, kelima sampai 10 angkat derajat kali Gusti Allah. Ya mulai angkat-angkatan derajat dunia niku hitungane ngoten. Mungkin mari dadi RT munggah nang RW. Mari dadi RW munggah nang lurah.
Mari kudu diangkat mana lurah dadi camat. Bu camat munggah mana dadi bupati. Bupati munggah mana dadi gubernur. Gubernur munggah mana dadi ya wis satruse. Dadi presiden dadi nopo niku jenenge pangkat ing dunya. Sedangkan kula kali sampean kabeh diangkat derajati kali Gusti Allah besok wonten ngersaning Gusti Allah kenikmatan sing kekal sing abadi lamuna dibanding ambek kenikmatan di alam dunya niki mboten wonten sing madani. Lah kenikmatan di alam dunya niki para hadirin lek dibanding kali kenikmatan akhirat niku titele 100 kenikmatan. Tadi sampean lek ngombe es teh paribasane rasane kaya ngono segeri nikmati kaya ngoten niku ditikelno 100 tikel kenikmatan besok wonten suwargane Gusti Allah. Mangan nggih ngoten sing jenenge anggur sak dompol semerap anggur nggih Bu lak semerap anggur nggih tunggale niku wau anggur nggih dunya sak dompol sampai putik setunggal sampai tedok mantun ngoten putik setunggal sampai tedok sak dompol anggur rasane nggih ngoten niku pertama kedua ketiga rasane padha iku anggur gendu dunya akan tetapi anggur ke swarga sak dompol niki dijupuk pertama nikmat jupuk kedua nih tambah nikmat ketigane tambah nikmat, keempate tambah nikmat. Tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat iku jenenge kenikmatan swarga. Sawalike ge alam dunya. Lek ge alam dunya asale bayek mantun ngoten dadi arek. Mari dadi arek dadi wong tuwek. Mari dadi wong tuwek terusane mateh. Iku ukuran ge dunya. Akan tetapi lek ge akhirat menungso dikumpulno teng akhirat kenikmatan swarga. Niki umure sing lanang wedok kurang luwih 20 taun. Ganteng-gantenge wong ayu-ayune uwong 20 taun kekuatane melebihi daripada kekuatane wong di alam dunya tikel 100 kekuatan saiki lek sampean mangan sego sak piring kekuatan di dunya nggih sak piring di swarga besok sampean mangan 100 piring niki mboten krasa wae. Jadi kekuatane kadon mekaten. Sampean manten anyar di alam dunya. Lah tau dadi manten anyar ge? Lali, Bos. Ya saiki alam biyen lak nate dadi manten anyar. Kira-kira sedina suwengi gembuli bojo sampean ping pinten Pak kira-kira? Ping gangsal ngeten mawon nggih. Kuwi digawe rata-rata ping 5 ngono. Iki ya gak remek ya gak kekuatan. Niku manten anyar. Lek sedina suwengi iso ping 5, gek suwarga besok iso ping 500 unggahan. Iso duwe kekuatan 500 ping unggahan iku wau. Mari gembuli, mari ngono gembul maneh. Gembul maneh, sedina suwengi kuat ambal ping 500. Iku kekuatane. Kira-kira mboten dengkeke bukle Ustaz. Gak nggih ana tambah kuat, tambah suwe, tambah kuat. Lek nggih kene tambah suwe, tambah rusak lek nggih akhirat rupane swarga tambah suwe, tambah bagus. Menungso umur 20 taun dadakno kok tambah 30 taun, gak tambah tuwek, tambah guwanten. Sing wedok tambah ayu. Umure dadi 50 mboten tambah elek tambah gawanten sing wedok tambah ayu.
iku kenikmatan swarga. Derajat swarga kados mekaten. Bahkan dipunterangaken anggene kesenengan ge swarga nalika ana wong lanang gembul ambek wong wedok. Niki selama 80.000 tahun niki kait ngedalaken rasa ladate mani. Jadi 80 tahun genjatan tok ambek bojo sampean selama 80 tahun niki kait ngedalaken mani. Semoga sampean lahir sakniki umur 80 tahun mati niku kait ngedalaken mani. Niku gembul pertama. Lah terus menerus kula kali sampean kabeh. Oh, berarti kenikmatan swarga, derajat di swarga gak kena dibandingno kali kenikmatan di alam dunya. Lah mula saking punika kula kali sampean kabeh dikei kabar kali Gusti Allah, dicatet kali Gusti Allah, kapan oleh nyatet Gusti Allah. Nalika kula sampean kabeh budal salat berjamaah sampai kundur nang omahe dhewe-dhewe dicatet kali Gusti Allah 10 kebagusan, dilebur 10 keelehan, diangkat derajat kula sampean kabeh 10 derajat wonten ngersani Gusti Allah. Allahumma amin. Mulane niki pentinge salat. Lah setunggaling dinten para hadirin zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki pada waktu janduman, tenguk-tenguk kali para sahabat, dadakna wonten setunggaling tiyang jaler sowan dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nangis-nangis di ngarepe Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, dinten punika bapak kula pejah Rasulullah. Ternyata mboten wonten setunggaling tiyang pun ingkang purun ngramut mayite bapak kula. Lah baking punika Rasulullah, kula suwun panjenengan dinten punika sampean sowan dumateng jasate bapak kula ingkang sampun sedo. Ya mbo wong kampung kok gak gelem ora iku lapo gak ro maksude yo wan. Tak saking eleke wong. Tak saking ya mbo kelakuane bejate wong sehingga wong kampung gak gelem ora. Akhire Kanjeng Nabi ngendika, "Eh sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, dina iki paranono. Sambah ngono wong tuane wong iki lho sing wis mati jarene kana sing marani." Ongke Rasulullah akhire Abu Bakar kali Umar sowan nekani mayite bapakne arek enom sing sowan dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhire diparani para hadirin. Barang diparani kali Abu Bakar kali Umar. Lah ini denger-denger kenal Umar sampean. Bu kenal Umar sampean. Nggih tunggal niku aku. Dadi sahabat Abu Bakar kali sahabat Umar budak. Endise mayite bapakne arek iki kok sehingga sowan nang Kanjeng Nabi nangis-nangis. Tangga-tangga kanok sing mara iki ana apa? Akhirnya diparani para hadirin mayit diidenti dan mereka ibarat meriki mayit ditutupi ambil sewek diujurno ngalor dukuri bayang dibuka kali Abu Bakar kali Umar. Ternyata dukuri bayang ini para hadirin boten rupa menungso. Adi rupa kados teleng sing ireng sing glingseng ten mriku. Sehingga Abu Bakar kali Umar, ya Allah, subhanallah, mulane wong-wong kano sing gelem moro. Ternyata mayite rupa celeng sing ireng, rupa babi sing ireng glingseng tenrik. Ditutup male kali Abu Bakar. Begitu ningali mayit dados kados mekaten.
akhirnya Abu Bakar kali Umar bangsul medhuki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, iya ya apa Umar, ya apa Utsman utawa Abu Bakar ambek Umar, kabar apa? Awakmu tak kongkon delok mayite bapakne arek iku mang ya apa kabare? Ya Rasulullah, ternyata mayite mboten wonten Rasulullah. Lawakmu ku ya apa sing mayit gak ono niku ilang nanti. Nggih maksude ngeten Rasulullah. Mayite niki mboten bentuk rupa manungsa, ternyata bentuke rupa babi. Rupa celeng sing ireng glingseng Rasulullah, ternyata bentuke manungsa diganti rupa celeng sing ireng. Semerap babi ya sampeyan, Pak. Bu semerap nggih. Golek nomere piro karo nggih babi. Ya Allah, akhirnya kader mekaten Rasulullah. Ya wis lek ngono Abu Bakar Umar, ayo aku tak melo nderekno ningali sing jaremu mayit rupa babi ireng iku mang, ayo diparani. Nggih Rasulullah budal pun. Begitu Kanjeng Nabi nyidhaki nang mayit. Ternyata bener omongane Abu Bakar kali Umar. Sekujur mayit sing acale rupa menungso, dadakno niku wau rupane babi sing ireng rupa celeng sing ireng. Akhire diusap kali Kanjeng Nabi dengan izine Gusti Allah biidznillah. Sing mayit asale rupa celeng niku wau bangsul male rupa menungso. Pun dirahmut kali Kanjeng Nabi. Lumrahe mayit ya didusi. Jane gak iso adus dhewe. Akhire diudoni, mantun wonten diulesi, mantun wonten disolat-solati. Pun diberangkatno kali Kanjeng Nabi kali para sahabat dumateng kubur-kuburan. Ya kake kene kake ana lek wis mayit mati, lek wis mati niku cepet-cepet diberangkat nang kubur-kuburan. Ya mbok lek kene lek mati dienggo nang Alfamart dhisik mboten ditenggolo, ayo digonang Alfamart bae kepengin nggawa gawan apa mboten kira-kira. Mboten padha ten mriku nggih ngoten. Akhire pun ditenggolo digawa nang kuburan. Luang landak we disiapno, lemah dikeduk we disiapno, sak meter musuh rong meter kurang luwih ten mriku pun disiapno. Mayit didukno teko keranda, didukno teko pendusa, dibuka kain putih kajenge ditemplekno nang lemah raine. Dadakno mayit niku wau balik rupa babi ireng maneh korbane. Rupa celeng ireng malih. Akhire Rasulullah ngendika la haula wala quwata illa billah. Heh para sahabatku, iki ya apa balik maneh rupane wujude manungsa dadi rupa celeng sing ireng. Dadi rupa babi sing jijikno rupa ireng kaya ngene. Wis tetep kuburan dikubur para hadirin. Dengan terpaksa oleh ngubur mayit rupa celeng singgi ireng. Barang sampun dipun makomake kali Kanjeng Nabi, pun ditalkin-talkin mantun kundur. Sebagian sahabat kali Kanjeng Nabi tanglet dumateng keluargane, tanglet dumateng putrone, sing sowan dumateng Kanjeng Nabi. Ditangleti denan kelakuane bapakmu iku apa sinan. Akhire anake jawab, ya Rasulullah, bapak kula niki selama gesang Rasulullah mboten nate lampahi salat Rasulullah. Bapak kula niki tariku salat wong sing ninggal nasa salat. Baru semerap jawabane Kanjeng Nabi. Oleh ngono para sahabat, Gusti Allah bakal nglumpukno besok ke dina kiamat.
Wanalika urip di alam dunia namung seneng-seneng tok oleh nerima nikmat teko Gusti Allah sampai lali ibadah dalem kersane Gusti Allah. Iki pewalise Gusti Allah bakal bales besok ke dina kiamat. Wong sing gak gelem nglakoni salat dateng kersane Gusti Allah besok ke dina kiamat rupane diganti kaya teleng-teleng sing ireng, diganti kaya teleng babi sing ireng, sehingga jijikno kados mekaten, bahkan ke dina kiamat rupa babi ireng mangani kotorane dhewe. Ya Allah, saking inone lah mulo saking punika nalika keterangan kang kados mekaten niki bukti lan nyata bile menungso lek mboten purun salat dhateng kersaning Gusti Allah besok ke dina kiamat muncul teko kuburan diganti praupane kaya dening celeng sing kira-kira besok ke dina kiamat metu teko kuburan wonten sing kaya celeng ta mboten kira-kira lek diangen-angen sakniki tangga sampean di kampung sampean kira-kira ono asing gak sembayang mboten. Bu wonten napa mboten? Ya paling mboten nggih. Kula kinten paling ono sing gak sembayang lak siji loro mboten mawon nggih ya. 3 4 nggih ya. 5 6 nggih ya. 7 8 9 10 10. Ya Allah, ternyata urip di alam dunia kowe dikei kesempatan umur dawa. Ternyata gak digawe ibadah dateng ngersaning Gusti. Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu dari Kanjeng Nabi. Saapi-apike menungso niku Gusti Allah ngekei dawa umur dekne tambah mempeng ibadah dateng ngersaning Gusti Allah. Iku saapi-apike menungso dari Kanjeng Nabi. Dikai umur 75 tahun, sholatnya aktif, berjamaahnya aktif, wiritane khusyuk, sobo masjid seneng, gembul wong soleh seneng, niki lo tondo-tondo dari Kanjeng Nabi, wong sing dikai doa umure kali Gusti Allah, tambah mempeng ibadahe dateng ngersane Gusti. Alhamdulillah. Sawalihe wasarun nas lan saelek-eleke menungso dari Kanjeng Nabi mantala umruhu wasa'a amaluhu dikai umur dawa kabeh kanca-kancane wis padha mati kabeh jane ya apa wis umur 80-85 cak wong cerita cak wong diceritani kanca-kancaku iki sak jajar sekolah mbek aku wis kabeh padha entek kabeh dateng pundi mbah padha mati kabeh ya karena aku iki sing sik urip ala cerita ngoten biyen jamane londo aku diuber-uber londo singit-singit dan cerita ngoten mergo umure dawa lah terus ya apa mbah wis pendeke kancaku kabeh padha mati aku sik urip dhisik-dhisiki. Sampai ngoten niku nggih, kasih sempat sholat, Pak. Lek sembayang iku rada kabotan aku nak. Sembayang rada kabotan. Lah akhire mboten nate sembayang, Pak. Ya gak tahu yo, ane dene abot apa meneh. Lah terus melo-melo tahlilan ngono tahu, Pak. Ya rasa-rasen tahlilan, Pak. Rasa-rasen aku. Lale Sabtu malam Minggu ya apa Mbak? Ya kana sapa kunang krengseng. Wis tuwa umur 80 tahun, umur 75 tahun, dadakno kok sik sapa krengseng. Sing nglakoni maksiat ya babuyan bakak buyar pokoke nglakoni maksiat terus-menerus. Ya Allah, dikomun ibadah gak gelem, wiritan gak gelem, bagusi tonggo mboten purun, tambah tuwek, tambah elek betitete, tambah tuwek, tambah adoh saking ngersaning Gusti Allah. Jarene Kanjeng Nabi, yo elek-eleke menungso, dikai umur dawa gak digawe ibadah dateng ngersaning Gusti Allah. Nglumpuk-nglumpuk no dosa ngoten.
Lamula saking punika, ayo kita sempat-sempataken salat luwe-luwe berjamaah. Bek menawa kula kali sampean kabeh besok ditangekno teko alam kubur, menungso ana sing rupa celeng, kula kali sampean kabeh tetep diwujudna rupa menungso sing praupane bersinar kados dene rembulan-bulan purnama tanggal 14-15 mergo tersentuh air wudu wajah kula sampean kabeh. Allahumma amin. Pun lajengipun wakala lan wis ngendika malih sapa sing ngendika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la salata ora ana salat fardu iku sampurna lijaril masjidi keduwe tangga masjid illa fil masjidi kejaba ing dalem masjid. Tadi kula kali sampean kabeh sing duwe tangga-tangga masjid, sing duwe tangga-tangga musala, kok gak gelem berjamaah nang masjid, kok gak gelem berjamaah nang musala? Jarene Kanjeng Nabi, sembahyang kula sampean kabeh niki tasih kirang sampurna. Jenenge kurang sampurna niku ya napa Ustaz ngene. Ana wong ayu, dedeke bagus, mlakune ya bagus, ayu pendeke jilbaban, bagus sangat, ayu sangat lari niku. Begitu mulai jilbabe dibuka, kupinge kiwa tengen brundul, boten gadaku kuping. Kira-kira aree awayu, kuping lorone brundul, boten gadak kuping. Kira-kira sampurna napa boten bu? Boten. Ya Allah, arek iku ayu rek, ayune gak nyacat, baguse gak nyacat, sayang titik gak duwe kuping. Nah, niki. Iku jenenge kurang sampurna. Lek ndelok rupane gantenge gagah temen wong iku. Gagah tak delok ganteng gak ono sing bandingi rupane. Ya Allah, bareng mlaku-mlaku guyon ambe aku. Dadakno tak dhewe utawa tak dhewe tirunge tak tarik coplok tiba irung pasangan jadi irung tambah ya mungkin ngelime kurang rapet balimu ganteng baru hadirin barang guyon-guyon dicekel irunge ditarik dadakno coplok ganteng asline wong iki ya lamun irunge temen bener-bener irung wong iki ganteng berhubung irunge pasangan ditarik irunge ternyata irunge pesek akhire kurang sampurna iku jenenge salat kula sampean kabeh lek tangga masjid tangga musala gak gelem nekani jamaah salat. Ya cuma lah wonten Ustaz kanggo nambeli kekurangane. Ya, salat qobliyah, ba'diyah kanggo nyampurnakno kekurangane salat. Ya irung-irung sing palsu mangi ditempel sing bagus sarana salat sunnah. Qobliyah, ba'diyah kanggo nyampurnakno. Kula kinten kula kali sampean kabeh lak sedawa ya niki lak jamaah nang masjid nggih. Lak jamaah nang musala bu nggih. Kadang-kadang jamaah nang masjid nang musala ku ya ana arasa-rasa. Sing pertama, mungkin imame kadang-kadang gregetno. Ana se imam gregetno nggih wonten kadang-kadang. Oh dadi imam gawe aturane dhewe. Akhirnya wong-wong ya gak melok jamaah. Jadi imam sholat subuh wong nek rong rakaat dadak dong gawe surat Al-Baqarah. Sak juz diwaca rakaat pertama. Mari ngono rakaat kedua gawe surah Al-Imran. Kaya dening sembahyang di Mekah utawa Madinah.
akhirnya sing makmum wong tuwek-tuwek. Waduh lah aku sembahyang subuh ke Masjid Al-Mustofa. Ya selak jungkel aku. Lawang sing imami gawe surat Al-Baqarah ambe surat Al-Imran. Niku asline ngoten nggih sae. Cuma kirang sae anggene pun ngetrapaken. Sing asale salat kate khusyuk mboten saged khusyuk gara-gara napa? Imame mboten tahu diri, imame mboten semerap keadaane makmum. Akhire wong-wong malah rasa-rasen jamaah. Ana kalane imame wacane surat, dawa cendheke gak cocok. Akase nemen dadi imam, makmume ngerti. Kalau aku sing imami wonge koyo puring gak gelem nang masjid. Akhire aku ngalam dadi makmume. Dadak atur mriku dadi imam. Wacane surate marat-marit, dawa cendheke gak tepat, akhire mboten saged khusyuk. Wis luwe apik jamaah di omahe. Kanggo nyelametno keluargaku dhewe-dhewe daripada berjamaah nang masjid nang musala imami kaya ngono ndadekno mboten khusyuk akhire timbul berjamaah ten griya. Lah mula saking punika dados imam kedah paham, oh makmum iki ngene kondisine. Arek cilik ana wong tuwek, oh berarti ana kalane tengah-tengah salat kebelet pipis. Ana sing kebelet ngengek, wong jenenge kata jamaah, kulane jare Kanjeng Nabi, ngadepo nang jamaah, deloken jamaahmu, iku ngono wong kuat-kuat tangga. Nah, jamaahane wong remek-remek budal wis patuk-patuk aja eno. Surate didawa-dawa-dawa. Iku jenenge mboten ningali dumateng jamaah. Dari Kanjeng Nabi lek dadi imam cukup sing ngendhek-ndheke surate. Golek sembahyang ijen tengah dalu, masih ngatamno Al-Qur'an terserah awakmu, mergo gak duwe sangkut paut kali jamaah. Ya kadang-kadang kuwali awake dhewe ni Allah. Nek sembahyang ijen diajar kulhu ambe inna. Nggih napa mboten? Lunga telek dadi imam paling endhek sabi hisma rabbikal. Ya Allah, lek dadi imam didawa-dawa-dawa-no padahal sembahyang ijen sego jangan kulhu ambe inna. Berarti mboten manut dawuhe Kanjeng Nabi. Kulane kula kali sampean kabeh diilingno kali Kanjeng Nabi. Sapa wonge sing nekani jamaah kang kados mekaten diilingno lek jamaah nang masjid sembahyang jamaah nang musala dadak napa mboten purun budal gak gelem nekani nang masjid nang musala padahal ten mriku we diadani we dikomati sembahyang kula sampean kabeh niki tasih kirang sampurna. Bahkan Kanjeng Nabi riyen lek ana wong wayahe adzan wis komat kok gak budal nang masjid omahe diobong karo kadhe. Dadi sahabat gawa kayu garing-garing obongen omahe. Mergo apa? Wong-wong padha gak gelem nekani jamaah salat. Tapi lek saiki aja ditirono. Lek ana wong gak sembahyang diobong, omahe diobong. Ya sampean urusan mbek polisi sampean. Urusane lana amaluna walakum amalukum. Amalku ya amalku, amalmu amalmu wis ayo dilakoni dhewe-dhewe sing penting awak dhewe tetep rukun ambe tangga, tetep awak menghargai dumateng tangga kanan kiri supados kula kali sampean kabeh saged hormat menghormat, menghormati. Masalah salat silakan, sing salat monggo, sing gak sembahyang ya jano, sing penting we dieling-elingno. Lah tugas sing elingno sapa? Ya ulama para kiai sing elingno lek wis dielingno kok gak gelem salat ya wis terserah apa jare sing lakon nglakoni. Pun ingkang paling akhir waqala ngendika malih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salatul jamaati utawi salat berjamaah iku rahmatun nekaaken kawelasane Gusti Allah.
wahya utawi sholat jamaah iku khairun luwe bagus minat dunya tinimbang dunya wa ma fi halan barangkan ono ing dalem dunya wal jamaah tu utawi netepi jamaah ya wong muslim muslimat kok padha gelem netepi berjamaah iku rahmatun nekaaken rahmati Gusti Allah kawelasane Gusti Allah wal furqatu utawi pisah saking jamaah iku adzabun dadekaken sebab siksa. Lah kok iso kaya ngeten nggih. Berjamaah sholat dadekno rahmati Gusti Allah. Dadekno oleh kawelasane Gusti Allah, dadekno oleh pangapurane Gusti Allah. Berjamaah wis imam ditingali kali Gusti Allah oleh imame khusyuk kabeh katut ketrima. Iki minangka rahmati Gusti Gusti Allah. Imame khusyuk sak rakaat khusyuk, rong rakaat dadakno eling. Aduh menit tanggal siji wae bayar cicilan sepeda motor iki durung nyekel duwe adakna imame mboten khusyuk. Makmume didelok kali Gusti Allah makmum 100 wong. Siji gak khusyuk, loro gak khusyuk, sampai 100 kok ana sing khusyuk situ kabeh diterima kali Gusti Allah. Allahumma amin. Makmume 100 blakrak kabeh pikirane gak ana sing khusyuk blas. Imame ya gak khusyuk blas, barisane lurus rapet dadekno oleh pangapurane Gusti Allah, dadekno oleh rahmate Gusti Allah. Polane salat berjamaah iku nyebabno oleh kawelasane Gusti Allah. Lah terus lek pisah-pisah gak gelem berjamaah, furqatu misahaken saking jamaah iku adzabun dadi siksa. Lah kok saged nggih? Uang sembahyang ijen lewet gak khusyuk ya wis gak diterima wis. Kate gandol liwat endi? Kate nebeng sapa? Kate manut sapa? Gandol nang sapa? Uang sembahyang ijen lek gak khusyuk ya wis gak diterima kali Gusti Gusti Allah. Iki lho sing nyebabno dadi adzab utawa dadi siksa. Ya boleh sembahyang ijen kurang-kurang khusyuk wiritane astagfirullahaladzim ping 1000. La ilaha illallah ping 1000. Shalawat sallallahu alaihi Muhammad ping 1000. Subhanallah ping 1000. Alhamdulillah ping 1000. Allahu akbar ping 1000. Ngrumangsani salate gak khusyuk ditebus ambek amalan zikir-zikir nang ngersane Gusti Allah. Ping 1000. Kae nebus kesalahan. Tapi kira-kira ngoten nah. Ngoten Bu kira-kira. Sembayang ijen niku gak kaya makmuman. Lek makmuman kok berwiritan. Lek sembahyang ijen assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Langsung leding rokok dikipatno. Nggih napa mboten? Biasae ngoten. Lah sing lanang ya ngono assalamualaikum langsung mencetat ngono ae wis. Gak kira katene wiritan kumplit kaya dene berjamaah. Berjamaah ya ana siji loro sing model kaya ngoten, cuma kebanyakan lek salat ijen niki wiritane mboten saged tutup. Nggih napa mboten? Kulane ten mriku jarene Kanjeng Nabi nyebabaken azab utawa siksa. Wedhus dipangan macan niki mergo wedhuse mencil. Akhire macan gampang oleh nyerang wedhus mergo kijenan. Tapi lek wedhuse nglumpuk ewonan wedhus, masih macan katene mangan wedhus, iku sik pikir-pikir yo. Aku ijen lah wedhus sak munuke, kira-kira engko menang sangga aku. Pikirane macan iku sik kaya ngoten. Lah berhubung ijen sayap langsung disantap ambek macan mergo kijenan setan budo awake dhewe gampang wong ijen ayo jadi wirid-wiridan apa sih wedhusmu selak luwe ndang ngarit ana lho ndang budane mbok gawe kono iki waktune selak entek adakno kon kaya waktu sak jam tok istirahat
sembahyang baru gawobo ngabe gade wirid-wiridan mergo buru waktu ne nyambut gawe pun para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyaken nggih semanten napa ingkang kawula aturaken mudah-mudahan dadosaken tambah ilmu kula sampean kabeh dikai kekuatan kalih Gusti Allah iso nglampahi salat berjamaah sareng-sareng Allahumma amin kirang langkungipun nyuwun agungi pangapunten akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.